Nah, niki diumumkan terus nek kotake majelis iki piye? Niki lho, Bu, ngapunten nek enek wong ngubenge kotak ngeten niki aja percaya. Nek udu enek tulisane Sabilu Toba. Iki wau ditemukan kotak enek duwike sakmene mbane niki niki wong manfaatkan majelis niki. Oknum. Untung ini tadi ditemukan Satgas. Jadi ada oknum ngubeng nih kotak ngeten niki. Niki senes gadane majelis niki. Lah niki lho wong sembrono ora wedi kualat nggih. Lah iya golek ana. Niki senes gadane majelis nggih. Sekali lagi kalau ada komplong ngeten iki senes gadane majelis. Ini dimanfaatkan oknum ini. Kalau dari majelis terus bukan kok berarti majelis sing ngubengne komplong pengen njaluki duite jamaah mboten. Itu dulu karena banyaknya request dari jamaah. Kula pengen nderek nyengkuyung keberlangsungane pengaosan. Kula pengen entuk barokah jamaah. Akhirnya enek sing tinggi kamar mandi, tinggi nopo, bayar listrik, ngoten niku. Jadi ngapunten nggih, saya ulangi nggih. Ketika ada komplong, nah, yang ditampani, plek lah. Nah. Jadi komplonge majelis niku ngeten niki. Ngeten niki terus enek lampune. Lip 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 empan terus. Kok enek komplong ngeten niki ilegal. Iki ilegal iki. Nggih. Niki wau ditemukan ada komplong seperti ini. Ini bukan komplongnya majelis. Terus biar nanti nggak ada framing, wah berarti majelis ini ngubeng nih komplong. Sing akhirin kula mboten pengen ngubeng nih. Kemudian para jamaah, Gus, ngapunten. Kula niku ora iso jariyah, sedekah, wakaf, kaya Pak Niko sing puluhan juta, atusan juta. Mbok yo nek rutinan niku enten komplonge majelis, kula niku mengke nek mari panen kacang raketang 2000, 5000 geni iso melok jariyah, melok sedekah. Lah ketika terkumpul itu nanti untuk kemaslahatan majelis, nggih jeding, nggih mapping, nggih apa. Akhire jeding niku digunakne jamaah. Engko ning tanah hibai majelis mriko nggih bangun dan sebagainya ngoten niku. Paham nggih? Jadi sama sekali komplong keliling itu bukan keinginan panitia ST wong ST ki ora nek panitiane atau keinginan kula mboten. Tapi karena request. Lho Gus, enten rekening majelis barang niku damel napa? Enten QRIS niku permintaan jamaah luar negeri riyen nyuwun. Gus, kula niku biyen ndelok live. Kula niku pengen nderek nyumbang sedekah. Akhirnya digekne rekening. Jadi bagi yang bukan jamaah mungkin ora usah tersinggung baru dikira majelis golek duit. Tenang, pokoke jenengan ora usah nyumbang ana nek ketarane kaboten ngoten mawon. Digawe santai ngoten nggih. Niki wau tawi bahaya niki, oknum niki. Sudah 2 kali ini. Nah, niki nek enek uang memanfaatkan ngeten niki bahaya rawat di kualat apa piye? Hmm? Jadi riyen sudah 2 kali ini enten komplong ilegal ngeten niki. Nggih. Mengke dititeni komplonge majelis ngoten nika. Nah, ngeten niki. Nah, dan itu yang ngitung langsung tim Satgas dan sebagainya, seksine tiang kata. Pun. Ngoten nggih. Kuwi bahaya kuwi. Mesakne no ya. Jawi nek ditluwateni ya lumayan. Lho nyuwun sewu. Kula niku mboten sok suci, mboten sok piye nggih. Teng amplop niku kan biasane mesti ada tulisan to. Almarhum Pak Sopo. Almarhum Pak Sopo. Nek ra ngono untuk pondok, untuk madrasah.
kula sepeser rawani jiko. Mulane kula kerep muni kalih panjenengan kok ya ora enek ya tulisane untuk Gus Ikdam. Krana niki halaluhu hisabun. Perkara halal ritek niki bakal ya dihisab. Nek amanahe kuwi mang nek almarhum ngoten niku Jawa kula sak liyane tak Fatihai engko ya tak templekne ning bangunan ning apa sing dingge santri apa jamaah ngoten. Gus Ikdam, lah Gus Ikdam kok ketarane kendaraane akeh. Kuwi nek engkei jamaah enek sing urung tau kula tuku kendaraan. Saestu mboten ngapusi jujur. Lah jenengan kadang mbangun sing bondone jenengan dhewe utawa tuku tanah jenengan dhewe. Ya niku mboten pas ngeten iki. Nek oleh ning dibisarohi wong apa piye ngeten niku. Tapi ketika ada orang kok amanah nggih bangun nggih mak pondok, ya tak seleh pondok. Lah mengke nglebokne niku mboten Gus Ikdam dhewe. Kula biasane ngejak santri. Dadi enek buku tulisane pondok. Sampai cacah kadang nek ra kuat ana imane ngono ngeten iki mboten pareng Gus jenengan mendetitik mawon yo oleh ning gelemen wis ngene iki ning donya awake dhewe kadang ya nek masalah ngene sok ning akhirat bermasalah ya gelemen nggih to ora sepiro ngoten lah apa maneh atas nama infak majelis mari ku dingge pribadi bahaya nggih ngantos sampai bunyi nalikane di tiang niku mesti matur kalih kula. Le iki mang dingge awakmu. Le iki mang dingge pondok. Ngoten. Pondok ya pondok kula. Mboten saged. Karena nek pondok engko ditemplekne ning tanah wakaf ning apa ngoten niku. Ngoten. Pun paham nggih? Nggih, aja memanfaatkan majelis ngantos-ngantos. Semua dijaga keimanannya. Bahaya. Engko daripada nglaknati ning urip rekoso kabeh malah.